sing saya sing rukun katanya nyambut gawe tutup benda tutup rupa disamperke dalam cedak orang amperke sikarane ayo bangun rumah tanggane yen gampang luwe gampang gawe kupat jan ora sing dawa menawi lepat nyuwun pangapura genduk yen nduk yen timun cak tirojak ngelamun rusak ning awak Ji, perkadan gending menika katuraken dumateng panjenengan warga Sumber Gondang, Sumber Banjar Mluluk Lamongan nggih. Tanpa terkecuali nggih, spesial panjenengan Bapak Kasun ingkang kagungan Sumber Gondang saha perangkatipun nggih. Nggih perkadan dumateng Ibu Inanang, Bapak Nanang, Pak Nanang, kedai kopi. Sabar, Bos. Oke, derek kula Mas Kamari Kendali Soto, sabar nggih Bos. Bergondang mato ingin kok gak nanggap ya. Seteng nendra prajenesi Bumantara Nggih, bolo-bolo. Bolo Sumber Gondang. Kula asline putune yang Mina. Jangan sing penasaran. Sing jajake niku lho. Sabar Pak Kesra Sumber Banjar nggih. Tetep tak waca kok. Kewan ku haramane dhewe kewan ku sayang titityo osata
sekere pisah Rama ramane sekere pisang-pisang sesaji mreng karya pancen nyata bumi kita ing Nuswantara kemaripa lancip nawi keretara raja tukul kang tinandur royo-royo dasar penyune tansah ajeng lumintu iline ketika nyambut gawe merengake hasil gunane aja males Honda apos-pos dake yeto yen kepengen urip kang mulya ayo telur bangun desa supaya makmur ya ayo nyambut gawe sing penting hasil gunane aja malas nunda apot ayo sing kiat yen pengen urip kang mulya ayo telur bangun desa supaya makmur yo ayo bet gawe marengake hasil gunane aja males udah pos-pos dake yeto yen kepengen urip kang mulya ayo telur
desa supaya makmur. Ya ayo Nyambut gawe sing penting hasil gunane. Ati aku aja males dik, aja males mudia apes. Ayo sing kiyah yen pengen urip kamu ya. Muga-muga Pak Mudin menena oleh gong sing tambah dhuwur titik enak larase iki.